Iya. Jurusannya apa, Mas? Kula komputer, kula mendet komputer. Oh, alah pencuri. Nyolong bela mendet komputer. Jurusan iki juga jurusan komputer. Oh, jurusan komputer. Oh, berarti ben IT ngono-ngono ku ya, Mas. Ya ora, Lah apa? aku tukang adol. Berarti Oh, geremong. Oh, geremong jenenge. ngawur wae. Lah napa? Lah tukang adol kek. Maksud tukang adol komponen komputer tak pasang nih bisa. Oh, ngoten. Iya. Berarti komponen-komponen sing konslet ngono jenengan nggih saged menan. Lho. Nah aku nek komponene wong wis lho pikiranku konslete ra iso. Mungkin enek komponenku sing konslet, Mas. Endi? Nggon kono kuwi iki sampean iso benakne apa ora ya, Mas? Digecek wae lho. Digecek wae nek konslet. Kok digecek alah-alah. Mangga niki Jantenan. ditanjakne. Mas manten derek tangkep jenengan kepengin kagungan putra pinten? 4. Hah? 4, Mas. Mas genep ana